nenonen naneno nano Sri Uning mesti keduben nek gending cah pinter iki terus labu tresna lan sebaya makti rene bebareng kuwi tadi kethuk Sri Uning total kethuk anu pelok-pelok coba pelok oke aku nek sendro pancen ora kasih ngapal oh iya oke ayo nantang pelok piye mingkar mingkuring ukara pangkur Semarangan pinter terus ke akarena rono karena sidane karena ayo marti siwi sinawung nyaur ayo resmine kijing gembleki ndasmu wis sama aku apa-apa emosi nah aku kena musuh wong siji iki goblok ngayal petuk wis ora ngerti ngaremu babar blas lagu terus oh iya aku nak cara kuno iki ora hafal iya Antarja apa kowe iki satriya iya Petruk iki kakangku Petruk lara tak tileki tak keroki men supaya Petruk iki mari men wis terus sehat. Kok mati tok ame-ame. Kowe iki ndek pikiran ora, Jo? Kok Jo piye? Lah kok jenengmu sapa? Antarja. Dundang Jo kok ora gelem. Pengundang Antar ki murup apa kowe? Yo, wis sak karepmu. Ah, sak karepku mungsuh dadak aturan. Piye, mikir Jo? Upama kowe duwe kakang, utama kowe duwe sedulur. Nek sedulurmu, kakangmu apa adimu arep tak pateni perasaanmu piye? Hah? Sebagai manusia lho. Perasaanmu piye aku tak takon? Hah? Ya wangsulan. Jare wong pendidikan. Kerembak-kerembik. Wangsulan kowe. Petruk sapa wae sing jawel karo Petruk? Ware wantas. Marang-marang tak putung legane atiku. Rawe, ben sakarepe cangkemmu. Wiladala apa? Hah? Wagong nek ngene iki wis ora kena dikandhani ta andane. Aja kok wujuding menungsa lumrah. Dewa medhon wae waton raja lho, Trada. Aku wani. Lah iya wong cilik. Ha iya. Ya Adipati ya wedi aku. Go on. Kleru wae. Harus out saka negara Ngastina. Kudu lunga saka negara Ngastina. Aku ora mentok Ngastina dilenggahi pendhita sing ming katon suci, jabane ning jerone lecek kaya telek. Wah, lole. Apa iki numuse ya, Kang? Numuse apa? Impen mau. Hus. Aja disambung rapet karo impen. Ora ana sambung rapet karo pasumenan. Upama ana sambung rapet karo impen apa ya Bagong iki bakal keduga dadi Sonopatine bakalan dono. Oh, ora bakal iso. Bagong ora bakal iso dadi Sonopatine bakalan dono mergo dono kuwi ora bakal iso dipateni dening ponakan Bagong. Sing kandha sapa? Hal istri kowe tak mateni kowe modar kabeh kok. Apa meneh menungsa? Pun sampean mang ngomong. Ngerti mboten bapak kula? Oh, Bagong. Yen kowe takon karo bapakmu, sejatine aku ngerti ya mung karo Semar kuwi. Semar kuwi bapakmu, Bagong. Mula nek takon liyane bapakmu, liyane Semar kuwi aku ora iso ngandhakake. Sing gedhe pangapuramu. Nah, wis sakniki cetha nek ora iso ngandhakake,
Ateges sampean kudu lunga saka negara Ngastina. Sampean kudu kesah saka negara Ngastina. Lho. Lah kok dadi kowe nundung karo Begawan Dana? Ah ora iso pokoke gelem ra gelem sampean kudu lunga. Ora gelem lunga saka negara Ngastina aja kelakon dosa. Ngendi kepethuk Dana tendhangi. Hus.